Radio Republik Indonesia Surakarta. Kami hadir menemani Anda dalam pagelaran Wayang Orang bersama keluarga kesenian daerah Radio Republik Indonesia Surakarta, didukung seniman Wayang Orang Sriwedari dan Isi Surakarta. Malam hari ini mempersembahkan cerita Tong Solair atau Joko Maruto. Nuwun para rawuh, para sutresna budaya pamiyarsa kakung putri. Sasampunipun sami pinanggih harja keparengna pamiwara Radio Republik Indonesia ing Surakarta ngaturaken wilujeng dalu sugeng pepanggihan malih wonten ing pagelaran Ringgit Tiyang keluarga kesenian daerah Radio Republik Indonesia ing Surakarta. Dalu menika sinengguyung para seniman Ringgit Tiyang saking Sriwedari Dalasan Isi Surakarta. Mapan wonten ing Auditorium Sarsita Mangunkusumo. Dalu menika kababar cariyos Tong Solair utawi Joko Maruto. Para paraga ingkang keparengesaken cariyos ing rikalenggan menika, Sederek Guntur Kusuma Widikta kabatang minangka Prabu Gorawangsa, Sederek Maryani Ngaye minangka Dewi Mahira, wontenipun Sang dan Nurwendo Ngaye dados Patih Surati Mantra. Wadyayaksa kapitadosaken dumateng Dinar sakanca Prabu Basudewa dening Sederek Joko Kulambali, Sederek Puguh Darmanto, wondene Prabu Basudewa Tiron kapitadosaken dumateng Maesakni Tunjung Seta Patih Saragupita dening Sederek Timotius Dewa Dharma, wondene Harya Prabu dening Sederek Abi. Sederek Wahyu Sabto Pamungkas dalu menika kapatah minangka Raden Ugrasena, Dewi Rohini dening Sederek Ita Wijayanti, Dewi Badrohini dening Sederek Yohana, Prabu Pandu Dewanata dening Sederek Triageng, Semar dening Sederek Rusena Bagus Wijaya, Gareng Sederek Joko Sudiono, Petruk kapitadosaken dumateng Sederek Sadibei, wondene Bagong dening Sederek Joko Priyono, Emban Sederek Suwarti, Resi Maruko dening Sederek Senot. Lutung kagesangaken dening Sederek Aden Jendayu dening Sederek Fahmi, Kidang dening Sederek Diah Dalasan Dewi. Sutradara Sederek Joko Sudiono, Asisten Sutradara Sederek Ali Marsudi, dalang katindakaken Sederek Edi Sulistiono, Pranoto Videoton Sederek Junaidi, audio dening Sederek Warsito Soheri, wondene Rias Busono, Sederek Tuti Retno Sakonco, pepajar Sederek Agus Mahendra Dalasan Yusuf, Pranoto dekorasi Sederek Raharjo Sakonco, visual dening Sederek Gatot Triyanto Sakonco, kairingan karawitan LPP Radio Republik Indonesia ing Surakarta, Koordinator
Sederek Untara Drasan Topo Martatmo, pengarah giaran Sederek Topo Martatmo, pengarah acara Sederek Gunawan, supervisi Sederek Daru Santoso, wondene minangka produser Ibu Sari Nugroho Jati, produser pelaksana Ibu Tiari Martani, Kayoman Kepala LPP Radio Republik Indonesia ing Surakarta Ibu Ati Hindari. Para rawuh, para sutresna budaya, pamiyarsa kakung putri, kados pundi babaring cariyos kongsa lair utawi Joko Maruta saking kawasan Cagar Budaya. Auditorium Sarsita Mangunkusumo Radio Republik Indonesia ing Surakarta ingkang ayu aji punika ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng mirsani wonten ing Auditorium Sarsita Mangunkusumo dalasan lumantar YouTube RRI Surakarta saha midhangetaken lumantar Pro Setunggal dalasan Pro Budaya Radio Republik Indonesia ing Surakarta kongsa lair utawi Joko Maruta. Sumangga.
sang Kalolodra manik pati raja dewaku. Jebul kaya mangkene rasane wong yen lagi ketamaning bronto sandung ing kelung kacencang ing dadu kasrimpet udet-udet ing wanutya kang sulistya ing warna Mairah wong ayu sing banget tak tresnani. Kowe ana ing papan kene Mairah. Kene nyaketu marang pun kakang. Timbang ana rasa tresna iki Mairah. Nyoto wong ayu kang dadi memane ing kaldu. Dadekake bungaing rasaku kasunyatane wanutya kang banget ndak tresnani bisa atut marang panjenengan ingsun Mairah. Ayo derekna ingsun mancing sadroning tilam sari Mairah. Kagawa alam lamunan kaya-kaya Dewi Amirah wis pinandhang Prabu Gorawangsa.
Popo aku iki bisa sandingan karo jeneng Sirung. Sirung. Waduh. saking keng paranggono kang sumiwi warata tanpa salot warata tanpa salot Lale Purwata Sino anggoning sun kandrung kapirangu dalah jebul wis ana srane pati Suratri mantra mudune para nayaka praja ati Suratri mantra Wonten timbalan ngatau. ento diretung sawetara anggonmu swanana ngarsaning sunti Nuwun inggih sinuwun. Kula menika sampun sawetawis wekdal dalah sowan wonten ngarsa paduka. Palakepara kula wau sampun mangertosi bilih paduka menika nembe gandrung kapirangu. Wah, nadhong duka ingkang kathah sinuwun. Kula menika sampun ngemutaken paduka bebasan Bedet Sewu. Wah, nanging sinuwun paduka boten dahat menapa ingkang kula aturaken. Iya merga kahananing sun kang lagi kaya mangkene Kandrung kapirangu lawan salah sawijine wanudya nganti apa kang dadi aturmu ingsun ora mangerteni Iki Mairah Mairah kados pundi? Mairah wanudya kang sulistya ing warna ya kuwi kang dadi kekantilaning ati ya kuwi sing tak kadang-kadang dadi garwa prameswari Gusti nanging manete Dewi Mairah wis kawengku dening priya Basudewa kuwi kang dadekake runti ing adiku teh awit tuk nalika semono dak kira jeneng sira isih mangerteni nalika sayembara Mairah aku jumangkah ngleboni sayembara tanding kang dadi tetandinganku ora liya Pandhu Dewanata. Aku lila yen aku kalah ora dadi apa siji sing dadekake runtik Dewi Mairah kaboyong Pandhu nanging ora kinarwa dening Pandhu nanging malah dipisung semake kelawan Basudewa barat. Waduh menawi kula sinuwun mergitik raos manah kula menawi katen menika. Tegesipun boten sanes menawi to
nggih Pandu menawi Nawa Basudewa wah sampun ngilani dada Paduka. Ento panjenengan ingsun duwe sedya bakal tumutune Mandura bakal njaluk bali maerah kepiye. Sinuwun. Wah dalah. Urip kula menika tansah dedhepe wonten ngarsa Paduka. Sedaya uga wastra pangkat wah Paduka sampun biukaken dhateng kula. Wah menapa ingkang dados kersa Paduka kula namung nyarujuki sinuwun. Marake tenenggal padha siyaga saweka nata pare yo nganti kuciwa untaping para wadya sangupang ati-ati olah kridanya ungguling ngacure Wis makan dawuh. Ate surat remontrote Uring ngestaken dawuh menapa ingkang dados Paduka. jagakno ati parangmu ora lanang nekelo kegaman budal ana ing Mandura. Sendika ngestaken dawuh sinuwun. Ayo padha saka tata-tata.
pairing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram tumingaling pakwana srine dandrang saengga praja umyung kang pradangga mabusekan prayaksa gantya tinarita ingkang wonten wana ngrandu gumbala Prabu Basudewa Sumawana Prarayi Arya Prabu Tuwin Ugrasena samya bebedak pikat kinarya pagrogolan Wono ana kidang kencana kang endah. Yo, yen kaya mangkono bakal ndak cekel, ndak aturke ana ngarsane Koko Prabu Basudewa. Ola. Limpat kowe. Ayo. Wes. Yo, ayo. Wes. Oh, lah. Ayo, woi. Ayo, arep mlayu ngendi kowe? Lho. Waduh. Waduh.